Dampyak lampahira para kadang wandana kang atut lampahira kakilan ini kinanganten kang nedya kajengkaraken amijil praja susu saya caket lumampahira tubewus hanya keti ingkang Rama lawan ibu ana tetungga sajuga kinarya cucukira lampah jengkare kakinini pinanganten ingkang awijil praja susu mangkono sigra pinapak dening Bapak Suhartono dalah Ibu Sumiji kiningger kakinini nyedhak marang Rama lan Ibu Yunggir sira bakal tak papak ndak wenehi wujudira banyu suci Purwitasari senajan ibu sekedhi jumurung kakinini mira sira ndak papak ndak wenehi sega kepel ya nggih muga-muga tansah kempel katresnanmu kenthel katresnanmu kenthel rezekimu wanggono sawusnya pinapak dining ingkang Rama lawan ibu miwah pinaringan sekul kepel inggih sekul panjang ilang panjang sing tegese dawa ing pangajab kakine pinanganten dawa yuswane dawa katresnane dawa rejekine jembar wawasane mila den wastani ilang-ilang balake jero padha megat misah sesangkemane Rama lan ibu ing pangajab ngenyong upakaya buka waspa tansah pinaringana gampil sarta gangsar wondene Bapak Suhartono arsa paring tirta suci Purwitasari ingkang mijil kendhi pratala kendhi kinarya wadah pratala wijil pantala ya saka lemah dene isi banyu suci Purwitasari banyu kinarya panguripan suci kang resik Purwita wiwitan sari-sarine panyuwunan kang suci kekudangane sedaya pakarti ingkang badhe linampa dening Kang Putra lawan Putri linambarana pawening manah suci ning ati lawan meneping kalebu pepuntone datan naling sirang gerang-gering agami miwah nerak waleri negari kakinini pinanganten putraku lan putriku iki ana wujude banyu suci Purwitasari ya nggih unjuken yen mangkono ayo sira ndak sindur ndak gendong nganggo slendang abang pinipit rupa putih sing tegese padha mangertenana kakinini sira tak tuntun mring kautaman mulat sarira ngrasa wani-wani mring bebener wedi mring kanistan rikala samono ingkang ibu nuwun inggih Ibu Sumiji astanya hanganti wujute ron kluwih alang-alang ron dadap sarta ron bayem werdinira ron kluwih kakinini pinanganten dadosa kinanganten ingkang linuwih luwih kesarasane luwih katentremane anu dawuhe satataning para yai dados keluarga ingkang tansah kebak ing barokah punika werdinira ron kluwih datan kantun wujudira ron alang-alang mengku pralampita suka sasmita kakinini pinanganten sirna sukertane alang-alang kinarya anyilaken sekathahing rubeda sambikala inggih pepalang
dene ron dadap srep gen yang kebyur bali wisma dadosa kulawarga ingkang adem ayem tentrem Wardinira ron bayem inggih ron apa ing pangajap wonten rubeda sambikala sedaya kang jinangka dadi KSD dadi mangko nutupi prapteng wonten sangajengi sasana rinengga ya setinggil binaturata datan kantun ingkang atut lampah anjengkaraken kakilan pinanganten ingkang ngabijil Sosopraja Wauta sawuca prapten munggihan kang pinuju tupaing gati titilaksana timbang pangkon Bapak Suhartono animbang kaki lanini pinanganten dene kang ibu nedya kembul pangandikan Ramane cobi panjenengan kula aturi nimbang kaki lanini temanten punika napa sampun timbang ramane coba ibune sawatara ndak timbangi ibune saka pangrasaku ya timbang kabeh nacanto sing siji iki putri mantu sing siji putrane dhewe ora ana bedane ibune mula nacanto iki putri mantu panggula wentahe ayu digawe padha ibune kasinggihan ramane ampuh pilih kang putra dalah putri menika timbang tresnanipun timbang bobotipun mugi-mugi anjalari dados bibit lawan bebet iya ya ibune nggih yen mangkono jumenenga ya nggih sira bakal tak tandur sing jero ana praja tulung reja muga-muga bisa thukul ijo waroyo-royo sinambunging tanem jero wis kasembatan lenggah jajar keketraket renggang gula kemepyur pulut sirna wujuding titah pindha dewaning asmara sang hyang Bathara Kama Jaya lan tairate kang mijil kahyangan cakra kembang ijo wantah dene kang Rama lan ibu kanthi santi lenggah wonten tawinging kaki nini pinanganten mangkono sinambunging kandha nuhani adat Widiwidana ngunduh mantu kusumane ngayu Yeti Anggrayani nampi kampil dini bagus Widung Widodo SPT nyuntak kampil isi beras kuning sarta arta receh beras kinarya bebakalane waras kun dawuh ning suci cecuwilane kegambaran sang guru lagi ketasok guna kaya asiling pakarti mring sang pawestri dene beras lamun dibasakake dados uwas kosok wangsulipun kaki nini pinanganten kedah wos lan ngatos-atos genyong ginakaken guna kaya peparinge wong bagus laju katitipno ing ngarsane Kang Rama lawan ibu ibu kula titip sawetawis guna kaya peparingipun Kang Mas Bagus Widung Widodo ibu Rama sematen ugi kula titip sawetawis Rama guna kaya peparingipun Kang Mas Bagus Widung Widodo iya ya nggih lamun guna kaya sirut pake marang Rama lan ibu muga-muga dadi guna kaya sing barokah kena kanggo sangumung ibadah kaki nini
Mangkono wis tinapitine Kang Rama lan Ibu Arsa kalebetaken wonten salebete lumbung arum. Lumbung Irarya wadah arum amrik mangambar gandane. Sinaping kandha arsa tumuju ing sasana arinengga lenggahi ing sasana. Ana paraga sajuga marak ngarsa ngampil upacara ngaturaken wujudira sekul pita petolan seta surujana rawisantiga. Dumase jempuk. Diajeng, ayo dahar bareng Kakang wong ayu. Sumangga Kang Mas Wawi kula dherekaken. Tumegati dahar klimah ingkang medal wulutene bumi sorot ing Sang Hyang Surya sarining toya wasiriri samirana ingkang rupa kawujud sekul punar dulangan kaping 1 anyadong rejeki 3 kali. Dulangan kaping pindho tumekane jodho tansah manunggal sesu tresnane ing donya ngantos sing delahan. Kanthi sumpah prajanjen saiba mukti sabaya pati bebasane pait getire bebrayan samya den sangkem gesang kekalih. Jangkepe dulangan sekaping 3 anyadong tumete sing ilmu sarta wahyu. Wahyune palakrama tetepa kaji weweh kasalira. Sinambunging ingkang paring wujudira sekul punar kusmaning ayu kinanganten putri inggih Nini Kinanganten. Puskapatedan rambah kaping 3 pratandha wus lulus raharja ngaya kembul bujana inggih dahar klimah. Pus paripurna kembul bujana nedya ngunjuk wujudira rujak kelapa muda. Dasare degan wa sepisan mangklung ning marga tur degane kambil ijo. Napa ta Wardinira? Kekudangane anggenya mangun brayat enggal. Enggal pikantuk pituwasane gesang bebrayan. Momong putra sarta putri. Putra putri tigola wentah dadosa putra kang soleh lan solekah migunani tumrap nusa bangsa lan agama mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa tresna asih mring sesama. Mangkono sapunika paripurna ngunjuk rujak klapa muda datan kantun kaya hanga bekti sarta sungkem ing ngarsane Rama lawan Ibu. Rikala samono sutresna besan wis kadya lerem ing sasana palerman arsa pinapak dening Bapa Suhartana dalah Ibu Sumiji. Sawasa prapta ngunggihan kang samya jawat asta hanyu murupi kasuguhan antawi sutresna besan. Rahayu Kang Mas rawuh paduka. Inggih Dimas, boten-boten rubeda sampikala. Kang Mbok wilujeng rawuhipun Kang Mbok. Mekaten Kang Mbok sumangga sareng-sareng kula kanthi tumuju ing sasana kang rinengga saperluhan ampi pangabekten kita minangka Sudarma kakung lan putri patut ambok pilih paring idi pangestuti. Sato pangastawa tumanduk mring kaki lan ini pinanganten Kang Bu. Inggih Dini. Mangkono wis prapta ngunggihan kang tuju segera lenggah. Sawasa antawis sutresna pisan lenggah ing sasana daya-daya kinanganten kalih arsa atur bekti ing ngarsanira Kang Rama lan Ibu. Giya jumeneng kaki lan ini temanten. Duwung kalolos
ing Wuntatira wong bagus widung widodo canela sarta kacopot ing padha awet sungkemono ngarsana Rama lan Ibu datan kena nggawa Wesi Aji senjata wananggala kang ana mung tulus ing ati ala mampah kekanen asta tumuju ing ngarsana Kang Rama lan Ibu pindha rarujitan ing nala Ibu kula nyadong pangastuti Bu Rama kula nyadong pangastawa Rama ya kaki tak pangestoni kaya banyu mili ya kaki muga-muga bebrayan menggalut tumuju ngisi ing gegayuhan nini semono uga ndak pangestoni ndak lantari nenuwun ana ngarsane Gusti Kamawasa muga-muga bagya mulya kang sinedya ya nggih yen mangkono gage-gage nyuwuna pangastawa ana ngarsane Kanjeng Ibumu kaki semono uga kaki nyuwuna pangastuti ana ngarsane Kanjeng Ramamu Ibu bekti kula kunjuk Ibu Rama kula ngaturaken bekti mugi kunjuk Rama ya nini tak tampa gawe maring Ibu sira ngaturaken bekti marang Ibu kaki semono uga kaki gawe maring Rama sira ngaturaken bekti marang Rama ya nggih yen mangkono tandha-tandha pangabektenmu aja mung marang Rama lan Ibu ananging uga aturna duduhna ana ngarsane Kanjeng Rama mulane Ibumu sing mijil soso ya nggih nuwun inggih Rama sigra silih gumantos ya hanyangku sarta nyadong pangastuti wijile Kang Rama lan Ibu ingkang mijil soso praja lang ramyan ingkang sasangka kumanyar mangrengga rumeng puri tawang nyosinawung aleping kang omah-omah slir muruping langit Ibu bekti kula kunjuk Ibu Rama sepanurugi bekti kula kunjuk Rama ya nggih ndak tampa gawe marang Ibu sira ngaturi bekti marang Ibu kaki semenuga gawe bombong mareming Rama sira ngaturi bekti marang Rama ya nggih pamujine Rama wilujeng kang tanpa pambeng rahayu kang sarwa tinemu bagya mulya kang sinedya yen mangkono aturna bektimu marang Kanjeng Ibumu kaki sigra silih gumantos sejatine sembah bekti marang Gusti napa to Pardira Sukemono ngarsana Rama lan Ibu Pangemuti kang Ibu kina pertapani rodo nalika sanga Candra Dasari wonten Kang Rama kang wis lulus Raharja kaya ngukir Jiwaraga. Sasat pangeran ngejawantah ngalam pepadang. Putraku lan putriku, mula ndak lantari atur puja lan puji marang Gusti Kamawasa. Mula paweling Rama lan Buddha wigatekna ya nggih. Rina lan wingi tansah nyuwuna mring Gusti Kamawasa pepuntone datan kasempcok ing ngaradan bebrayanmu sing gawe rengkane bebrayan. Inggih, inggih. Sigra jumeneng kinanganten jalu pawestri Riri sarada palwanu teng ranu tresing karsanira dening kanyut
Woe kamal mirah ingsun Sedhet agung ing dar modo sa jroning guling mongkono sawasa duwung kawangsul ing mutatira wong bagus tanggap ing sasmita risang sungging warna mewah risang juru syuting arsa anyungging warnanira kinanganten jalu pawestri kang nedya jumeneng denape jajar dalah rama lan ibu napa temerdenira kinanganten kasungging warnanira najan to syuting sarta foto boten pinter ageng ananging kinarya pangemut-emutira Jawa lamun benjang wis sami lungsih Yovani Riri sarada palwonuting ranu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang agem-agem sanes kawula ngaturaken sugeng siang. Sugeng siang. Nggih. Mboke, Ana apa bapakne? coba lungguh sing kepenak. Aku wis kepenak lek lungguh bapakne. Wis jenak. Ya wis jenak. Ngene lho mboke ya. Jejere wong kulawarga ngono ragi ingkang anggone rerembukan Ya ngono ya bapak. kanggo nggayuh katentremane lahir batin utawa nggayuh kulawarga sing sejahtera kuwi lho mbok. Iya bapakne. Mula saiki lungguh aku tak takon. Ya wis aku wis lungguh wis kepenak ya wis jenak. Rampen ya wis cumawis terus takono aku tak sing mangsuli pakne. Apa temboke oleh-oleh mulunga menyang pasar Lu Gandeng sowan ana ngarsane Kiai Dampawang wingi kuwi. Ngene ya bapakne. Iya. Oleh-olehku lunga menyang pasar Lu Gandeng daleme Kiai Dampawang wingi kae ora liya golek bebanane putrane dhewe sekarone iki bapakne. Sing wujude apa mboke?